dibubarkan. Monggo dalan-dalan Kang Mas, eling-eling kangge Abah Neneng saja. Ana pribasane ujar wong Dermayu gak a? Apa no? Bubur saku bubur pacar je. Sing duwe lagu mangga ajak lalen dibayar nggi. Yuk kangge kan kaji saya. Abahnya Neneng saya. Ayo. Masya Allah. Bagir pisan nanti Bah Haji. Coba. Ampun. Ejan ada untuk Anda yuk. Dalan, dalan, dalan. Assalamualaikum. Gebayang duduk kenangan kami. Coba Uri. Coba. Bayang baik ning emane Abah Haji Abah Haji sing gawe sun mabuk kang bahaya napa saya ala pinter yo Abah Neneng saya kaya orang gampang Asik. Kang Kumis.
kebayang duduk kenang kangen tangi kelingan duduk awas. Saking kasih pengen kebayang baik ning emane apa nenek saya sing gawe bebae pokoknya hilang.